warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, telah dilantiknya Ipong Muklisoni dan Sujarno menjadi Bupati dan Wakil Bupati Ponorogo periode 2016 hingga 2021. Malam hari ini dilaksanakan pesta rakyat, yaitu menggelar pagelaran wayang kulit di alun-alun Ponorogo. Dan saat ini saya sudah bersama dengan Ipong Muklisoni, Bupati Ponorogo, yang akan kami wawancarai. Kami akan berbincang-bincang sebentar dengan beliau sebelum beliau membuka acara pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Ya Pak, selamat malam. Ya, malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya Pak? Alhamdulillah, baik. Ya Pak, setelah dilantik menjadi Bupati Ponorogo beberapa hari lalu Pak, apakah sudah banyak ini Pak rutinitas yang harus Bapak kerjakan? Ya, kalau rutinitasnya belum banyak karena praktis kan saya dilantik hari Rabu. Ya. Kamis malam saya ke Ponorogo. Jumat, Senin, Selasa, Rabu, ya 4-5 hari lah kita melakukan aktivitas. Tapi kebanyakan memberikan pengarahan kepada jajaran aparat pemerintah, terus mengorientasi, melihat-lihat suasana kerja di seputar itu. Jadi kalau yang rutinitas masih belum banyak. Ya gitu Pak ya. Tadi Pak, dalam perjalanan saya menuju ke alun-alun dan pendopo ini kan saya melihat ada banyak spanduk-spanduk bertuliskan Ponorogo berbenah, ya. Itu untuk menuju Ponorogo yang lebih maju, yang berbudaya dan religius gitu ya. Pak ya. Nah ini program jangka pendek Pak ke depan ini Pak, apa yang menjadi prioritas Bapak yang akan pertama kali dilakukan untuk menuju Ponorogo yang lebih baik? Persoalan Ponorogo itu yang paling banyak dikeluhkan masyarakat adalah soal infrastruktur, soal jalan. Maka mungkin dalam jangka pendek ini itu juga akan kita prioritaskan untuk segera ditangani. Setidaknya pemeliharaan dulu. Jadi yang lubang-lubang kita segera tutup dan sebagainya. Yang kedua, dalam rangka pelayanan. Dalam rangka pelayanan, baik pelayanan kependudukan, pelayanan pendidikan dan kesehatan itu juga menjadi prioritas. Ya, nanti saya akan cek program yang sudah diputuskan tahun 2015 kemarin di 2016 ini apa saja, mana yang kita bisa dorong untuk dilaksanakan segera kita laksanakan. Ya, jadi yang program jangka pendeknya yaitu untuk infrastruktur dulu, kemudian masalah pendidikan dan lain-lain tadi Pak, ya, kesehatan juga. Ya, kemudian untuk jangka panjangnya sendiri Pak, apa sih Pak target Bapak selama 5 tahun ini untuk menjadi Bupati Ponorogo? Target yang diharapkan nanti ke depan Pak? Saya rasa peningkatan pendapatan dan kesejahteraan masyarakat itu yang nomor satu. Nah, untuk menuju ke sana tentu berbagai prasyarat dasar untuk memulainya harus dilakukan. Jadi kita harus bisa memastikan dalam 5 tahun ke depan infrastruktur itu kalau bisa semua baik. Karena jalan yang baik itu bisa mengakibatkan seluruh sektor ekonomi itu bisa berkembang dengan baik. Dua, karena Ponorogo ini 70% petani, maka sarana-sarana pertanian yang bisa menunjang untuk peningkatan produksi dan efisiensi biaya produksi harus dilakukan. Saluran irigasi diperbaiki, ditambah, terus pertaniannya kita modernisasi, terus masyarakat kita ajak untuk secara perlahan tapi pasti beralih dari sistem pertanian yang sekarang ke organik. Ya, jadi kita bikin dalam 5 tahun mendatang kalau bisa setidak-tidaknya 30-40% pertanian di Ponorogo itu sudah organik. Sudah organik. Ya. Jadi nanti akan meningkatkan penghasilan juga ya Pak? Yang lebih akan meningkatkan penghasilan ya. Saya tidak bermimpi 100%. Itu tidak mudah, tapi setidak-tidaknya 30-40 itu sudah bisa kita capai ya. Baik gitu Pak ya. Ya Pak, tadi sudah untuk jangka pendek dan jangka panjangnya. Kemudian Pak, malam hari ini kan dilaksanakan acara pesta rakyat Pak ya dalam pagelaran wayang kulit. Nah itu wujud Bapak apa sih untuk mewujudkan ini Ponorogo yang berbudaya dengan hadirnya pagelaran wayang kulit dan mungkin Ponorogo sendiri sebagai kota rakyat? Jadi pada saat saya dalam proses sosialisasi dan kampanye kemarin, saya banyak menghadiri acara-acara wayangan di masyarakat.
baik dalam rangka khitanan, dalam rangka nikah, bersih desa dan lain sebagainya. Tetapi selama itu saya sendiri belum pernah mengadakan. Maka ketika itu saya berjanji, kalau aku jadi bupati, saya akan mengadakan pagelaran wayang dengan dalang yang terkenal, yang ngetop, yang kira-kira disaksikan oleh banyak orang di alun-alun. Dan malam hari ini adalah bentuk pemenuhan janji saya itu. Kan sudah jadi bupati, sudah dilantik, ya ini wayangan itu ya. Dan bukan hanya wayangan, Mbak, tapi saya juga kemarin dangdutan. Terus 2 hari yang lalu kita istighosah kubro. Sebelumnya kita juga ramah tamah dengan ada Krisdayanti dan sebagainya. Jadi semua segmen ada. Nah, ya mungkin itu bisa juga diartikan simbolisasi dari visi saya untuk menuju Ponorogo yang lebih maju, berbudaya dan religius. Jadi semuanya sudah dilaksanakan, Pak ya? Semua sudah dilaksanakan. Setelah Bapak dilantik pada hari Rabu kemarin itu. Ya Pak, kalau gitu terima kasih atas bincang-bincangnya. Tadi juga sudah disampaikan kepada pemirsa tentang jangka pendek, jangka panjang, dan tentunya wujud dari pelaksanaan pagelaran wayang kulit ini tadi, Pak ya. Ya pemirsa, semoga dengan masa jabatan Bupati Ponorogo yang sekarang ini, yaitu 2016 hingga 2021 nanti, pasangan Haji Ipong Muglisoni dan Sujarno bisa mewujudkan Ponorogo yang lebih maju, berbudaya dan religius, dan tentunya dapat bersinergi dengan pemerintahan lainnya. Baiklah, terima kasih atas perhatiannya. Kami mohon undur diri. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.
Raja Denta Adipati saka ing kasatriyan Glagah Kinun. Anakku nggih Gatotkaca. Selamat yo nggih kuwi dipilih kelawan para kawula Pringgondani. Dadi payung agung songsong agung ing negara Pringgondani. Ya. Pun paman bakal nyengguyung nanging nganggo caraku. Aja kaget kulo. babagan ingkang bakal tak paparake marang sira adiku wong gagah.
Brajadenta sira nimbali marang adimu aku Brajamusti Kakang Yai ana rong perkara ingkang bakal tak paparake aning arasamu Yai. Angka 1 sira Syadi lawan pun Kakang wis duwe pimpinan anyar keponakanku lanang putrane Bayu Arimbi lawan Kakang Werkudara ya kuwi si Gatotkaca ingkang mengko sedhela maneh sinengkake ngaluhur jumeneng Narendra dadi raja aning Pringgondani ngenteni swargi Kakang Prabu Harimbo. Kowe kelawan pun Kakang senajan to wis pirang-pirang ingkang padha anggegasak, pirang-pirang ingkang padha anggosok rasane pun Kakang nanging para kadang-kadang braja ing antarane pun Kakang Brajadenta, sira Syadi, Brajamusti, Brajalamatan lan Brajawikalpa kang sarta Yayi Kala Bendana wis padha sarujuk kabeh Yayi. Nanging dumadine Ratu Anyar iki mesti ana babagan ingkang bakal ngrupita. Sabab sing jenenge pemimpin kuwi Kulukum Roin Mas Kulu Arohyati. Saben pemimpin bakal ditakokake tanggung jawab kepemimpinane. Angka ingkang kaping pindhone Yayi wajib barois ayat alil uswah tegese yen pemimpin kuwi kudu gawe contoh. Pemimpin kuwi ora usah kakean cangkem, sing penting tindak nyata. Pemimpin sing paling apik kuwi nek pemimpin bisa makmurke rakyate, kuwi tegese bijine pimpinan kuwi becik. Iya Kakang, mula kuwi lawan Syadi lawan pun Kakang iki wis temeka wahyaning mangsa kala. Iki babagan kang nomor 2 kang paling wigati. Dumadine Brajadenta lan kuwi Brajamusti satemene biyen-biyene kuwi dudu bibit manungsa, dudu bibit jamadah ingkang diwenehi nyawa petang sasian ing kandunganing ibu ansih. Nanging sira Syadi kelawan pun Kakang iki panjalmaning Aji Brajadenta, Aji Brajamusti. Paringane Paman Prabu Pandu Swarga Raja Ngastina marang almarhum bapakmu lan bapakku Kanjeng Rama Prabu Trambuku. Lumadimu winates mangsa kala, lumadine pun Kakang uga winates wanci Yayi. Mula dina iki wis teka agyaning mangsa kala yen kowe karo aku kudu balik marang Prabu Pandu. Nanging Prabu Pandu Dewayana wis sah sing alam donya wis kondur kasidan jati Kakang. Mula ajian kang minangka rahmating Gusti kang akarya jagat senajan ora tumurun marang kakekne Esyana putune Prabu Pandu. Iya, sapa maneh yen ora anakku si Gatotkaca, bener kang dadi pangandikamu Yayi. Mula sira Syadi lawan pun Kakang gelem ora gelem saiki kudu manunggal kawan si Gatotkaca. Nanging carane kudu beda-beda, caramu kawan carane pun Kakang ingkang sira karepake Yayi. Gatotkaca dadi ratu iki sing seneng akeh, ning sing ora seneng uga ora kurang. Saka kubu negara Ngastina sing dikomandani dening Patih Sengguni kae. Piye carane Gatotkaca ambruk ora nganti rampung dadi senopati aning Baratayuda Jaya Binangun.
para Kurawa bakal ngakali elek lawan anakku si Gatotkaca. Iya. Mula kang saka iku kanggo gawe nguras bondo bandane wong Astina, kanggo gawe ngurangi kekuatane Praja Ngastina besok aning perang gedhe kang aran Baratayuda Jaya Pinangun. Pun kakang duweni cara Yai. Carane kepiye? Leremno atimu dhisik. Sabab yen iki mengko punakakang ngandharake jiwamu ora tentrem, iki mengko bakale warsa ingkang bakal nampa weningna ciptamu Yai. Ganjeng langit kelap-kelap katon lir ginjang samawe gandrung saparang kadul wukir moyak baik Yai kowe tak wenehi ngerti nanging simpenen sing rapet perkara iki. Pun kakang iki bakal api-api balela aning praja Pringgondani. Api-api balela piye? Si kakang wis ngerti besok wisudan kang bakal diwisuda dening Sang Mahadiraja Prabu Mangsapati. Kowe kapacak dadi patih, kowe wakile, wis gampang. Perkara kuwi ketemu mburi. Nanging sing paling bagus saiki kepiye supaya bisa ngringkihke Praja Ngastina. Sabab etung-etungane Pringgondani besok belani Pandhawa. Kurawa ora seneng. Kurawa bakal ngambil alih perkara iki carane. Arep golek perkara dibandani bondone bebasane duit ora ana serine Yai. Ngastina ya. Iya. Gur Ngastina ki top-top ya. Iya, top-top. Oh, hebat tenanan. Ning kalah iki. Iya, jalaran masyarakat sing cerdas milih Gatotkaca kuwi. Heeh. Dadi kemenangane Gatotkaca ki mergane rakyate sing cerdas. Iya. Oh bagus, terus piye? Aku kepengin bobol bondo negara Ngastina. Caramu? Aku tak api-api balela. Tak kabar-kabarake ana ing jagat pewayangan yen dina iki Braja Denta balela ora ngakoni Gatotkaca dadi raja. Sumulung matengi jero pasarean sing rapet Yai. Sandiwara iki sing ngerti mung sira Siadi kawan pun kakang. Tujuanmu apa? Iki mengko bakal tak kabar-kabarake kowe milu bantu. Heeh. Ora kabar-kabarke melalui Twitter, Facebook lan WA. Terus mau tak SMS pirang-pirang kancaku kakang. Iya. Pendhita Durna tak pancing supaya teko aning kasatriyan Glagah Tinunu. Watake wong kae gelem dadi oposisi moh. Senengane ngrogoti saka mburi watake Durna karo Sengkuni yen bangsat tenanan. Mula arep tak pancing. Kanthi ngerti aku bakal mbalela, arep tak bobol bondo donya Ngastina. Oh, ngono Kakang. Iya. Lan besok kemekane wahyaning mangsa kala. Kowe kawan pun Kakang kudu manunggal kawan si Gatotkaca. Iya, Kang. Mula
sumpah kanggo kamulyaning masyarakat Pringgondani kuwi tak jaluk aja ado-ado karo Gatotkaca kaya Ratu Anyar didampingi sinten anar sebab kaya Pendhita Durna Patih Sengkuri lan golonganing Kurawa mesti bakal ngerongrong saka njaba ngerongrong saka njero kudu sing ati-ati tenan Kandanana ponakanmu oh beres Kang wis tak dampingane selagi Jana Brajamusti sing bakal ngrubahke Gatotkaca malah ilangi nyawane dening Brajamusti bagus sedelo meneh kluru ing jago kebiaring imbang wetan Yayi kenang apa pangeran sering ngimbangake rahmat kasih sayange Gusti kuwi kaya dene kasih sayange manuk lan ayam kuwi ana wadine lan ana sandi tamane yen ayam jago wis kluruk kae apa to sababe menungso kudu tangi jalaran nalikane ayam jago kluruk kae malaikat rahmat kuwi liwat Yai oh iya manuk karo jago kae diberkahi mergane tangine ora tau kedisikan srengenge ya Kang iya kon rezekine akeh piye wong ayam jago kluruk awake dhewe si micek oh ya ora ana berkahe ngono ya wis kowe budal dadi aja nganti kedisikan kluruk ing jago ya iki kudu dicethake tenanan Kang mergane udan-udan kaya ngene iki jan arang-arang tanggapan Kang mulane aku iki dadi adipati sing tetep ndalang mergane aku emoh korupsi Kang aku mau gratifikasi mau ora doyan Kang sebab Kanjeng Nabi tau tate paring dawuh arosi wal murtasi kilahuma finar sapa wonge kang nyuwak lawan kang den suwak loro-lorone mlebu neraka wis tenang wae wong aku ngancani Gatotkaca kuwi 6 tahun yang lalu Kang zaman ning Samarinda kono kan. Durkame iki ya aku. Ning durung ana nasib nang kono jebulane nang kene disenengi karo rakyat kene. Selamat Gatotkaca. Pokoke pemimpin yang didampingi Ponokawan pas mulya tenanan. Nyatane Gatotkaca ya didampingi wakile sapa Gareng. Muga karo mulih karo Bali tak tembangan aku. Carno Gareng Carno Gareng Carno Gareng Carno Gareng. Carno tegese ora bakal ngejarno Pak Mukhlison keblusuk aning jurange Ngangkara. Wis tenanan. Bupatine dhuwur banget, wakile pendek banget. Nek potret ora tau kenek Kang kuwi. Kudune anti kursi Carno kuwi. Ning ya sing jenenge wong nom kudu didampingi karo wong tuwa. Aku tak nyeluk pamit ya Kang, iki kluruk ing jago lho ya Kang. Nganti lali. Bocah siji kuwi nek wis kenang hawa ngono wis lali-lalen barang. Tak pepuji dirapet prarencana iki ya Kakang aku njaluk donga pangestu aku nyuwun pamit Kakang.